Sinuci Maria tetep perawan. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pahing tanggal 4 Februari tahun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 6 ayat 1 tekan ayat 6. Para polemikus lan pangrasuk Kristen anti Maria padha migunakake perikop iki kanggo nampik kahanan Ibu Maria kang tetep perawan marga wis bebrayatan karo Bapa Yusuf. Wong-wong mau padha meksakake panemu menawa saklebar nglairake Gusti Yesus, Ibu kenya Dewi Maria tumindak saresmi karo Bapa Yusuf saengga nurunake putra lan putri kang jenenge kapacak ing waosan dina iki. Kanthi kahanan ora perawan, Ibu kenya Dewi Maria kaanggep ora pantes antuk pakurmatan linuwih kaya kang katindakake dening wong-wong Katulik. Kanthi tembung liya, Ibu kenya Dewi Maria amung manungsa wantah, ora beda karo manungsa liyane. Mula ya ora perlu antuk pakurmatan kang mirunggan. Kaya kang kapratelakake waosan dina iki, wong-wong ing kampung dalem Gusti Yesus kenal becik karo Ibu Maria lan Bapa Yusuf. Sinebut uga menawa wong-wong mau uga kenal becik karo sedulur-sedulur dalem kayata Yoses, Yakobus, Yudas lan Simon. Kepara sedulur-sedulur wanita dalem uga kakenal kanthi becik. Para polemikus sarta pangrasuk Kristen anti Maria padha negesake tembung sedulur-sedulur dalem ing kene minangka sedulur tunggal bapa biyung. Kamangka tembung sedulur ing budaya Yahudi bisa kategesake uga minangka sedulur adoh kayata sedulur sepupu utawa ponakan. Mula perlu kagatekake konteks tembung sedulur iki kapigunakake. Bukti menawa Gusti Yesus mujudake putra ontang-anting Ibu Maria katon luwih nyata ing prastawa salib. Ing kono dumadi Gusti Yesus masrahake ibu dalem marang Santo Yohanes lan suwalike. Ora kira menawa Gusti Yesus kagungan sedulur tunggal bapa biyung kok bakal masrahake ibu dalem marang Santo Yohanes wong liya. Panjenengane mesti bakal masrahake ibu dalem marang sedulure piyambak. Tumindak masrahake pangreksa wong tuwa marang wong liya, kamangka isih ana sedulur tunggal bapa biyung, iku kejaba kaanggep ora lumrah nyalai adat, uga kaanggep duraka ora sopan. Gusti Yesus piyambak kalebu wong kang tuhu ing angger toret. Kejaba iku kaya ing budaya Jawa tindakake sebutan sawijining ibu lumrah kagayutake karo anak mbarep. Kayata rikala ana ibu jenenge Lami duwe anak Thomas, mesti bakal sinebut Lami ibune Thomas. Mula ora jumbuh ing nalar menawa Maria ibu dalem Gusti Yesus kok sinebut Maria ibune Yoses lan Yakobus. Ing Injil Matius pratelan bab Maria ibu Yoses lan Yakobus luwih gamblang. Paraga Maria iki kaceritakake bareng karo sawetara wanita padha ngawasake saka kaduhan prastawa Sri Yesus sinalib. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 16 ayat 56. Kamangka ing Injil Yohanes kacaritakake menawa Maria ibu Yesus jumeneng ana sangisor salib putrane bareng karo Santo Yohanes. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 19 ayat 26 tekan 27. Dadi agama Katolik tetep ing keyakinan menawa Ibu kenya Dewi Maria tetep perawan senadyan urip bebrayatan karo Bapa Yusuf. Mula Bapa Yusuf uga sinebut minangka bapa pamomong Gusti Yesus. Para tresna welen kinasih pasaman suci medhar piwulang resmi menawa kasucian sinuci Ibu kenya Dewi Maria tetep salawase. Sadurunge bebrayatan panjenengane perawan, sakjroning garbini Gusti Yesus panjenengane perawan, sakwise babaran panjenengane ya tetep perawan.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.